selamat malam Mbak Gea. Malam gitu kan. Itu buat ngomong bukan di maem. Iyalah, anakmu lu bet, ya ampun. Wis lucu, wis lucu tenan. Ajar nyekel mic. Ajar nyekel mic, kok. Sesuk bakal lak dadi penyanyi. Ayahe ngendang. Iki wis pengen nyekel mic pisan. Ayahe ngendang. Anaknya pinter nyanyi. Ibuke nari, ye. Kakungnya mawang. Iki jalan biayai sak omah ya wani kok. Ye. Aman Mas Inggar? Belum naik nih. Oh belum, ya biar dinaikkan dulu. Mas Bu? Mas Ibu. Mas Ibu? Mas Agus mana di Mas Agus sih? Ye. Langsung nyawiji kalian jalan kencana anom. Nah, Mas Inggar gimana sudah tidur belum? Ya belum ya. Suaranya cik mendem iki. Masih kayak gitu. Hei! Hei juga. Ojo get-geti to yo Mas. Mie. Apa nih Mas? Mie. Mie. Ye, pripun Mas Kindi? Alhamdulillah, baik. Semangat iki. Je, Sugeng Dalu, ini mana ini namanya? Ini di Watu Langka. Watu Langka. Watu Langka. Ini temane nikahan. Nikahan. Wedding dream. Wedding dream. Yes, this is the wedding dream. Dari Kak Taufik dan Kak Dian ini. Efeknya gede itu. Digedeknya efeknya Mas. Arep apa iki, Cah? Mas Susi, sampean nyoroti wit gedang kok? Jajal nyoroti liyane kok menawa bajing Mas, kok dari bedil. Ye, ugi Kasengkuyung ndoro-ndoro pawang yang sangat legend istimewa. Wis kondang kaloko ana ing sak Nuswantara. Iya. Oh, napa, Mas? Oh, padi, ilmu padi semakin berisi semakin merunduk. Apa? Ora? Apa iki? Aku karo Pak Wang pawang. Kerja wang. Menika wonten Romo Wakijo. Oke, wonten Romo Yakub. Iya. Kalian bapaknya Mas Beta. Siapa? Bapak Ma'ruf matur nuwun. Sapa? Pak Rubianto matur. Ngapunten Pak De. Sorry Bos. Yo coy. Nggih, monggo. Lagu-lagu kan jumbo kalian suasana Mas Beta, monggo. Oh, ganti. Sapa wis ora Beta meneh? Waduh, nah, iki feedback iki nek ana musik keseron iki. Itu buat nyanyi sayang bukan di maem. Lagi. Nok, ampun dikelomoti nok. Aduh. Keri. Lah, mikrofon iki kok malah ora. Mikrofon. Om Dimas, tolong pikirannya di sini Om Dimas, jangan traveling kemana-mana. Monggo kanca-kanca. Monggo Dik Beta. Tong. Oh, Dik Abi. Monggo Dik Abi. Pripun Pak Joko? Ayo, Cok. Monggo Dik Adil. Oh, nenggone Mas Abi nggih. Tong. Bu, kambilis tunggal pinten. Gangsal. Apa? Mesti gaweane gembus. Iki. Astagfirullah. Mas Agus aja rusuh sik Mas Agus. Piye, aman Ramburi? Aman, ya. Ora geger lho Mas Agus gah aku. Nggih, monggo Dik Abi. Apa iki, Cok? Gea. Mic-nya biar dipinjem Bude Amel dulu ya. Tante pinjam dulu ya. Bulan
Gombang Gombang ayu sangga kusuma wijaya Kencanana sang kumbang wewayang rangsang suco sarine kembang kembang Kusumane ratri mangsa wiji kinanti mematri sajroning ati kang suci lintang-lintang panjenengan antariksa api bui ayu sang rina kusuma wijaya api bui ayu sang rina kusuma wijaya minum Bu. Ye, apa ki mau? Kusuma wijaya sudah bareng kecara anak. Pripun Rama badhe ngersakaken lagu napa? Oh mboten. Mas aku kenapa? Nggih, orang wakil coba bernyanyi bersama. Oh bernyanyi bersama Mas Wakijo ya. Mas Wakijo itu yang Mas Wakijo mau bernyanyi apa bersama-sama dengan kita? Ngeten niki lho, mau kados padatan menawi live TikTok menika lho Rama. Oh, ini udah debusnya di dunia tarik suara. Debut apa debus mah? Debut apa debut? Debus tadi. Oh iya, karena menggunakan residual energi yang sudah tersimpan di dalam Oh diri. naikin dikit. Nggih, kalau siakan semongko lagu ini kan coba kalian suasana. Nggih. Inggih. Inggih. Aduh. Monggo kanca-kanca. Nggih. Mas Didot, halo Mas Didot. Mas kowe kenal aku ora, Mas? Ladies and gentlemen. Yo, Cal, yo. Kamu siapa?
ada yang kau tahu rembulan kang sumunar ngenteni tresno kang tuhu kan ono liya mung sira sayangku jan kowe nalomba tiada yang lebih indah, tiada yang lebih rindu selain hatiku, andai engkau tahu. Rembulan kang sumunar nyakseni tresno katuhu janono liya wong sayang Dan ono liya mung sira Wis kita nalo. Ngomong apa? Aku Kan anu ono ngono ki. kleru. Kok iso? 3 2 1 kencana anak. Wirelessnya Mas Dokter masih tuh minta tolong. Wow. Wow. Lalu
kok dadi alam mati gampang slepan dadi papan gununge Papan gununge ang sambat to ambet bergladi budaya kang siko ang lipur pampir Yuk, yuk, yuk. oh Ayo co, ayo co. Yo. Yuk, ya. Yuk, yuk, yoi. Napis. napis loh sorry bos salah informasi alah wis nek pawange iki Rama Wakijo karo Mas Yakub iki jan marem nyenengke tenan nyenengke. Wah. Ah, paling dasare nggih elok, piyayine lembah manah semana, fansnya banyak Mas. Elok. Allah, elok tenan. Elok tenan, ya. Mboten. Apa meneh wong tuwa iki lho, wong tuwa iki. Ampun ngeten niku Den, ampun Den. Pripun Kang Mas? Nek rembugan wigati iki medeni. Nggih, dipun sketsaken. Lagu-lagu pripun nggih Kang Mas nggih? Nggih, sampun wonten pamundutan lagu. Mbok menawi mboten wonten. Apa diadul? Napa Mas Adul? Kasmaran. Oh nggih, dipun pinangkani. Meneh Kagem ping sinten? 8 iki. Kasmaran. Kagem sinten? Sedina wis ping 7 iki ya, Mas. Heeh, Ya wis nek ping aku 7 tambah iki. siji berarti 8 ya. 8 iki. Ya. Oh, banyakan Mas Inggar ya? Ora no. Siji aku nang WC kok mau Mas Enle nyanyi. Mboten napa-napa Mas Adul. Pun Ampun mboten kula napa-napa. Mboten napa-napa. Oke. Mboten napa-napa. Panggah dilayani, Dul. Tetap dilayani. Panggah dilayani pokoknya. Itu yang pakai mobil bak itu apa itu? Mana? Yang mana? Ya itu tahu bulan Mas. Besti-bestinya Pak Dodit Ya itu adalah operator lighting dari teman-teman dari Lighting. mana Mas? .net apa? .net apa Mas di Endorse ya Mas iki. Adlibs. .net lighting. Berarti Oh dapat Mas, nanti dapat lampu neon Mas. dan juga nanti bagi Bapak Ibu ingkang badhe ngersakaken tumbas gamelan gamelan Klaci Center. CV Klaci Gamelan Center Oke. melayani jual beli gamelan, persewaan CV Klaci Gamelan Center monggo. Gamelan kagem karawitan wonten? Oh komplit, Wonten. Kagem komplit. jadlan wonten. Wow, kagem oh. Panggih. Lesung, Rado. Kentongan lesung. Lemari wonten furnitur. Wah, sarapan pagi-pagi sarapan ada. Warung makan Pak Yuli YP. Iki bayar pira to kok Adlibs sing 8? Elok tenan. Ayo, Cok. oke. Bayaran ya. Dan juga Mas Ibu matur nuwun Hoto Mas. Yol audio. Eol audio. Oke. Mas Ibu dan juga Mas Ning Agus matur. miku ya aja diputan padani Om. Ya, le bengok-bengok ki muspro aku. Brindel Hahe ngono. Brindel karaoke. Wow, terima kasih. Pundi? Weh Mas Brindel, halo. Masya Allah, barokah iki wah wong elok iki. Sing Iya, apik. Cok. Sing apik, le pentas sing apik. 2231 yo. Ya, mangga.
Nek pentas sing apik dirawi pepunden ayo. Mas Brindil ngapunten estu, Mas. Nggih. Ayo sikat Dik Abi. Sikat Dik Abi. Mas selak dihujat aku nang komentar Bu Alip nggunaan. Di efeknya digede ke sini. Tapi volumenya sudah aman. Yo, gas. Hey, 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 hey. Adul, kasmaran sapa meneh to, Dul? Kung Fu Panda. Oh. Sikat yo. Oh, pancen aku kasmaran dong. Ora doyan mangan opo maneh dolan. Pengene tansah ketemu dirimu seora. Dong wong ayu tambah nono rasa kangenku. Apa pancen ngono atimu Mas? Yen ngono ra beda rasane atiku. Saben dina aku kelingan sliramu. Doh Kang Mas tambenono rasa tresnaku. Lontek kurun. Gak mau. Agawe ati tratapan mulai kaya mengedan dong kececer kadya mantenan Muka-muka iki dadi kasunyangan. Mbak Amelia Nandika. Kekeringan Kencono Ano. Mbak Mel, rumah Mbak? piye Mas? Oh, aku iki kasmaran Duk. Ora doyan mangan opo maneh dolan. Pengene tansah ketemu dirimu seora. Duh tantiku tambah nono rasa kangenku. Apa pancen ngono atimu Mas? Pripun sayang? Yen ngono ora beda rasane atiku. Saben dina aku kelingan sliramu. Dah Kang Mas tambenono rasa kangenku. Rasane ati tratapan mulai kaya wong edan. Muga jejer kadya mantenan. Muga-muga bisa dadi kasunyangan. Muga-muga bisa dadi kasunyangan. Ala katir-tir. Bu, monggo Mas Kindi medal sopapan. Semoga. Kalau tadi kaya arep nganu Mas pasrah tampi. Nggih, kawitan sinawang Mas. Sosis tenan. Apa mancing ratri? Sese.
Mancing Ratri dulu ya Mas, aku mancing Ratri sih. Hah? Mau? Engkau udah Abi, nanti. Engkau. Oke. Mancing Ratri dulu di Adul. Mancing Ratri. Tasnya keparang ngawisi kalian kalau saking jadilan kencana anom. Tepuli badhe leper sawetane seperti ing dalu menika ngantos sak paripurnanipun pagelaran boten kata lumpen keparang kawula nyuwun gungken panjenenganipun duka pangestu lumampahing sedya purwa madya wusana mangya widatenir ing sambikala. Mancing Ratri, semoga Mas Adul, Mas Didot, selamat malam. Dek Duek, aman toh? Aman, ye. Serius nih, yo nanti diminangkan aku mau tidak dihujat lagi aku. Sendiri aja. Oke, Mancing Ratri. Cek nada dulu, Dek Ardi. Cek nada. Penyanyi terbaik 3. Ardi Setio. Mangken sono. Oke, sikat, monggo. Yes, tempo syahdu Mas Api. Sore lengke marang kowe Dimas ayu pepujanku ya mung kowe sing tak tunggu piye lawar tabu do pepujanku ya mung kowe kang tak tuju apa kowe wis lali marang aku iki duh ora nyoro yen nganti lali mung siji sing tak suwun kowe aja alih ati elingo marang aku katresno sliramu Waktu sore gelengke marang kowe Dimas ayu pepujanku mung kowe sing tak tunggu piye pawartamu pepujanku ya mung kowe sing tak tuju apa kowe wis lali marang aku iki ora nyono yen ati lali mung siji sing tak suwun kowe aja
aja ngalih ati elingo marang aku kang tresno wis sliramu elingo marang aku kang tresno wis sliramu. Mas Yakub, penek no blimbing kuwi. Lonyo-lonyo penek no kanggo baso dodo tiro. Mas Yakub in action. Hey, yo. Hey. Wow. Ayo Ca, ayo Ca. Joko dono longso jaman rekoso urip pancen angel kudune ra usah Ojo patang yen dikongkon sing kelop. lah opo to kanca ati kerep loro ora gelem rekoso bunyi daya Pancen kabeh nyata pengen urip mulya wiwitan rekoso pancen iya kamu ngapain sih Mas Sigar? istighfar ayo Ca, ayo Ca, ayo Ca. Ayo sembuh mayur nomor antrian A32. Terima kasih gift mawarnya. Ing pinggir Bengawan Solo lambut lalu kaya bulan kacang tujuh kemoro Sinoro canggane
habiskan, habiskan. Tak kira ajeng ditelaske terus istirahat ngeten niku lho Mas Yakub. Apa meneh iki? Nggih. Terus pundi Romo? Nggih, sak lagu. Lagu, rong lagu, telung lagu. Ngono to? Pripun? Sak lagu, sak lagu, sak Nik- lagu. Mahir. Niki mung manut jenengan lho Mas Yakub. Kali mau wakijo. Mbak Mel aku nunut soalnya kursiku melotrok. Ya, oke. Monggo pun pinangkani menapa? Napa? Ampun Nutup. nutupi. Oh, berarti nek live iki kudu karaoke iki. Oh, karaoke no mau. Nggih. Oh iya, iki ana live-ku. Oh, niki pun suwuk sawetawis. Kagem nika, ngrahabi menika. Nggih. Nggih. 3 2. Nggih. Nggih, Mas Inggar. Mas Inggar karena kan Romo Wakijo kan saat ini kan nek live kan mesti nyanyi. Heeh. Oke, Bapak-bapak, Ibu-ibu wonten mboten ingkang setuju Romo Wakijo nembang. Setuju mboten? Sini. Setuju mboten Sini. Romo? Bukit berbunga. Bukit berbunga. Yo, yo, Bukit yang indah. Ayo, Kok Pak nggak Wakijo. berani? Beraninya cuma di live, Oh, Mas. nang live gayeng Loh, lho. Bapak Ibu Padahal iki saiki live ya iki. monggo. Terus aku mlebu, ayo metu. Lho wantun aman. Ngersakan pinten? Kan ada Ngersakan Om pinten. Supri. Nah. Monggo, ada Mas Supri aman Romo, monggo nyekar. Terima Bukit kasih berbunga. mawar-mawarnya. Bukit berbunga ya. Yo. Oke, spesial Romo Wakijo. Nyekar, monggo. Ayo to, Mo. Ayo to. Timbang tak ceritake Gue nek. headset dhisik. Timbang tak Iki asli ceritake kan. Iki nek biasanya pakai headset iki pakai in-ear monitor iki rada keren iki. Tapi nyanyi. Nanti nyanyi. Miki warnanya emas gitu Mas. Yo, Cok. Oke, kados padatannya udah siap langsung tabrak aja. Yes. Monggo Romo Wakijo, monggo. Ahoy. Ayo, Rob. Ahoy. Kau mengajak aku ke sana. Pandang alam sekitarnya karena senja telah tiba mentari tenggelam di gunung yang tinggi langit merah berwarna sendu. Kita pun turun bersama melintasi jalan setapak. Tanganmu kau peluk di pundak, membawa aku melangkah. Tak lupa kau petik bunga warna ungu
membawa aku melangkah. Tak lupa kau petik bunga warna ungu, lalu kau selipkan di rambutku. Bukit yang indah, di sana kita selalu datang berdua, memadu cinta. Bukit berbunga, tempat yang indah. Di sana kita selalu datang berdua, di bukit berbunga, di bukit berbunga. Esok-esok srengenge wis metu, Sibuk nyuwun pangestu kang putra badhe sinau. sibuk Awan srengenge ana tengah, simbah binga-binga kang wayah masuk sekolah. simbah Bareng-bengi srengenge ora ketok, simbah bengok-bengok weruh pas kapi nganggo katok. Ayo Matur dumateng ingkang kagungan dalem. Monggo Kung. Monggo Pak. Monggo Pak ingkang kagungan kersa. Siabi. Minal aizin wal faizin, maafkan lahir dan batin. Selamat, selamat, selamat sing nangkep, selamat sing ditangkap, rahayu sing nangkap, rahayu sing ditangkap. Piye munggah meja. Mbok munggah gendeng lho, ora tanggung-tanggung.
kang diperkoto alon saya kono alon iki tak kundang ojo ngancongan tadi Oh yo. Jotor, jotor. kasih jarum jarum wong manis dikasih jarum pendi